samar pamoreng sokma sinok maya winaya winga sepi suming bentolong ing kalbu ambu kaning parana tarlen saking liup layap ing aluyup pinto pesating sumbena sumusuping rahso jati om om ora to kaya manggono kilura bagong ingkang sinekep dening sang hyang Bathara Indra wis prapteng ngrepat kepanasan. Sarian putra lamun kawakasan ya kami sanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pradenta oh wisanggeni moyo Wisnu Pradenta kowe tak kandhani ya. Ning kowe aja kaget. Mboten kaget pripun nggih Lurah. Kula ngentosi teng repat kepanasan ngantos cumeng klungen. Kados ngenteni sleming palwa gabus kumambang ing Sela Kresna. Pripun le sampeyan ajeng nanjiki kalih Kiwang Bathara Guru babakan tiang sepuh sampeyan. Ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh. Percuma aku tekan kayangan. Ora entuk apa-apa, ora entuk dawuh Wang Pikulun Bathara Guru malah mung diceritani jarene aku dadi saka ayang-ayang. Ngerti kaya ngono rasa ketayalan munggah ning gunung Himawat. Nangge. Rasa dadak nggawa kowe barang tekan kene. Ning saking mangkelku aku terus gugat. Niatku tak gawe perkara. Niat panjenengan dipun damel perkara pripun Ki Lurah? Nek dewa ora ngeparengake utawa ora duduhi bapakku sapa? Tak gawe geger kayangan. Terus panjenengan ya kewanen mung jeneng Tita menika uripe gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa. Wis ora urusan kene ora cocok bali ngono. Lho. Le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuure ora jamak. Gek delok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki wis ora ketok ming megotok kok kokon bali ora ora urung kowe ijen ya yem lho ijen pripun ora urung aku ki mati nang kene aku soalnya wis kebacut wani karo dewa iki mau aku tekan kene junjung karo Bathara Indra oh sampeyan heeh aku ra urung engko mati yem kok engko ki ra urung ming rondo. Kowe mbangane nang kene rondo ning dhuwur gunung ra ana wong sing gelem medun wae kowe nang donya men nggo rebutan. Wis. Panjenengan kok malah ngendikane kaya ngoten kula niku mboten seneng lho. Mergane iki wis tak niati tenan, aku arep tak waneni dewa-dewa. Nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa? Arep dewa sapa wae aku ndak pandang bulu. Tetep tak kisro nek panjenengan pecah kowe mulih ngomah ditunggu lah kula le kudu upama ana nyameti jenengan nek kuandaku ora iso go mulih batangku ora iso go mulih nek wae wis nyameti nang omah oh ngaten ngono wae ya aku njaluk pamit ya sayang nggih arepa kowe elek ning asli nek disawang ya elek tenan nggih mboten apa-apa ning wis seladi karo aku wis setya bekti karo aku setia
ora tau wani karo wong lanang, ora tau piye-piye karo wong lanang, anane mung nrimo nampa ikhlas. Kuwi sewijining pengabdian seorang istri kepada suami. Nggih, saged kula nggih mengoten. Tur kowe ora tau tak blonco ya meneng wae. Nek aku pengen mangan iwak pitik ya tak colongke. Kuwi wong wedok sing pancen tenan dhuwur derajate. Nggih. Nggih ming gembol dosa. Ora apa-apa. Ora masalah santai wae. Ngaten kira. Wis aku tak mangkat. Tak metoke Bathara Indra, aku ndak salah tekan kene ndak malah kowe katut dosane. Kowe ndelik ya ya. Nek iso mule gawa tampar taleni wit terus medhun alon-alon. Oh nggih ngestaken jawuh. Ning atos-atos iki kilurah Bagong. Mbok menawi menika pertemuan yang terakhir antawisipun ingkang garwa pun samiyem kalian Kang Mas Bagong, kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya. Nggih Mas Bagong, arep apa kowe? Arep apa? Ajeng nyium. Ki lho wingi tok ambung dompo. Kowe ngambung kok mawa wisol. Nggih, pokoke nyuwun pangapunten kula tawa. Heeh, wis kono mulih ikhlasno aku. Iki aku golek apa pengadilan tenan. Mergo kowe ya ora seneng to nek duwe tak pek bojo kok ora ndi marang tuwa. Asline ya pengen ketemu marang tuwa mbok. Nggih, kepengin. Ya wis. Wis ngono bae ya aku njaluk ngapura nek ana kesake kelumutanku aku mesti modar ning kayangan. Yakin sumpah, aku iso apa to? Bedaya ya ora, sekti ya ora, ning mengkari niat karo semangat tok wis. Nek dewa do ngajar karo aku men diajar ora apa-apa, pokoke aku arep medhun saka kayangan. Nek dewa ora paring ngerti karo aku, bapakku sapa ya ngantos-antos iki ora ya. Bapak Paranggul mungguin ngayudo kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar ong ong kebapaknya mungguin ngaloko ong isih mesora gelem bali sorpat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Pokoke aku nek ngerti bapakku sapa, taunana Windarana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra. Siji kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, angka loro kowe ora nganggo tata krama ning kayiwangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan, ra masalah arta kapak-kapake ra masalah. Iki mau aku untuk dawing Iwang Pikulun Bathara Guru ya Iwang Pikulun Jatimurti, malah kowe bakal jembung aku ning kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono kuwi? Bathara Guru ngarsa dudu jare guru ki den bagus sing ngarsa dudu ning Bathara Manik Moyo ya wong tuaku. Kagya terisang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawono oh.
Dadi aku takon Bapak Ora Bathara Guru iki Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bakong nyemplungke nang kekawacan di muka ngono. Iya, dasar para nyata. Wah, ngerti aku saiki gedhoane manik moyo. Lho, malah jangkar. Ora masalah, jangkar ya men. Wong tata lair aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru nganang ora anggo Bathara iki ora masalah. Manik moyo Jatimurti jaga giri pratingkah. Ora apa-apa ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene, Ndra. Lho. Saya jangkar ya semen saya jangkar ya men. Oh ya nglarake ati kok omong aku. Sing ngatasi aku iki mung kawula, pengen ngerti wong tuwa aku kok ora do dikandani mung jare asale saka ayang-ayang apa? Ora ana manungsa kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padahal aku ini wong goblok gampang dihapus pusi terus karmu piye manut cah kendel ditantang manut tau arep piye model piye jotosan oke ora masalah aku ini ning donyane pasar tak usaha sik aja kok kadewatan ora minggat aku tegel karo kowe Bagong oke sekolah ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane mung Endra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar siko tangane Bagong. Wah, suaramu. Piye? Kurang seru. Suaramu kemelat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat wesi abang. Wala kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan. Namanya masih abangnya tak dilihat bendino ndra tak andani. Dadi rasa gumun pecah siramu. Ayo, ndajak nek pancen kowe wani karo Bagong. Mlebu separo kerasa tenan Bathara Indra tenanan yang wis mulai urang aku kesudok tumbak iki kon wetenge kacau metu getihe yem modar tenan aku Mother
Aduh, aku menggoy. Aduh, mari ngono kekuatan. Ucap kata itu nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra. Kira Bagong datang saged nglawan. Nandhang kacintrangkan namung bengok-bengok. Kira Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang. Wilah ing mastu nama sidam sekaring bawono langgeng manik moyo teko tegel timen siro dawuh kelawan poro diwa mulo soro kelawan Bagong sepiroto kekuataning Bagong ing atasi wong mingkawulo cilik ing duweni watak srogal srogol sarwo sembrono pari kena nanging lah kok malah mentolo nyirnake kelawan Bagong pono kawan tangiyo ulun paringe kekuatan ingkang luweh saka para Jawata kita ngamuk ana ing kayiwangan jaluk pituduh kelawan manik moyo sapa ta bapak kita yen ora iso wangsulan kita ulun menangake ngamuk ana ing kayiwangan para kawan. Sapa ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau temancep neng dodo anggape Bagonge wong loro saudon telu saurupan opo piye Bathara Indra ora pangling mentolo karo aku tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe-kowe kudune nyeluk aku iki kakang kakang Bathe Madrim. Aku tadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane. Bagong kok meripati mendonong nesu kowe iki tak anggap adikku lho Ndra lho adi disekon ngendi lho kowe anake sapa Bathara guru adine Semar berarti kowe iki isih adikku dhewe sepupu hah sepupu pas kempol kowe iki omong apa kowe kancane tumbak to ha to kena wetengku kowe mau mati sing ngomong sapa aku mung entok-entok ben kowe puas ning asine ra apa-apa ndi delok tatune ngono apa tatune ngono apa gelon heh tatune ngono apa delon kok ora ono tatune lho edan ora ono wah edan Bagong iki gawa ula udu ula iki kadal kadal jengkulmu kowe mentolo karo Bagong padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Ciapeli. Dra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung muni nang nggo endi? Ngene iki dis ngono iki nyangil-nyangil. Nek kowe ndo terus piye? Ming muni siji ta mau klotik ngono ta ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Dra. Mangke tak kompak. Lah wong iso ndok ora entuk-entuk. Ah cerewet kowe. Ayo, amo jrokate cemret ben cemenya. Wah, enggak lelah kok.
Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Aldendra iki dudu. Bathara Brahma dewaning geni. Wah, nyilireke. Us. Dewaning geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau orang gorek arep metro kok kebingungan. Kene? Yo. Wes. Wah, dan tangane iso murup. Dewaning geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong? Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Ah, Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus ae entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Gung apa do dadi dewa? Kowe bali yo Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nusuk mau kowe. Kok wis durung iki piye? Mumpung aku durung nesu nek kowe aku nesu tak mujo geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Ning nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong ora bakal bisa nglawat. Ayo gage sambato dikandani ngayal. Halo. Ye, kowe amang apa? Kowe ngapa e genimu ki ngapa e? Lho ora apa-apa e disawang. Rambute ora ana sing kemritik mboko siji kok. Ngapadake gampang kok, Bong. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak baleke nang kowe mati ya. Oh iya, Mas. Widodaya mungsu dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo ora bakal iso nglawat. Tak aturke Wang Bukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh la dalem. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing ngatasé ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Wewe modar rumah sana sing iso njabut iki mung kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas. Isih alus aku nek njabut. Padake ora njabut kok dul ngono ya. Sing kelangane apa kaget. Jabut iki ya trunyo ngono ta. Sing kelangan nyawa iki ikhlas. Jabut kok dol ngono. Ayo iso. Apa ora we? Lah tak baleke nyawamu we ya mati mati. Modar we jabut genti. Dewa sang udit ora ya. Alah, tisu basah menan. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Wah, ya Adipati ya sembrono.
Ringkae njabut karo bakong malah gedhe dijabut gletak. Wis ora taya kowe. Mati ya kowe. Eh ya mati pati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara luputing mati tangi nggih. Tangi ora usah dipethoke bakong tangi aja kaya bocah cilik ya mati. Oh ya. Aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu ciloko iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Ciloko tenan. Wah, anak Semar nek nesu ya ngilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Apa sareh aku ki ora arep ngomong apa tenang ayo madhep rene ah trundul iki dewa bengi iki jan kocar kacir kabeh mungsu Bagong yo tak edit dewa kok suwek. Mau tak anget guys, kau ngisar gue ki kelontong, bos. Wah, panjang gue arve dewi lah. Bagong ketan lah, ya dewa lah dincen lo, dincen lo, aku jadi sama pura pada gue. Lo, kita bisa ngambat dari kantor, kula ya orang ngerti kau so kelepat bisa nututi buan terbang. Lo niku tengah awang-awang ini gumon dulu lo, aku bisa mabur ya. Lho lak. Saka dayane ngopo? Aku ya ora ngerti, Tro. Nerantara dengkulmu kuwi. Walah elok tenan ya, mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, kula ndek ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumati saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kowe kita butuh wangsulan sing kepiye? Cecok. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendito Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkel ku to. Hah? On jabut nyawane kaya ya mah dipake. Kusik aja. Jabut nyawamu modar. Mati ak tali ak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lha nek aja ngluput karo panjenengan ulun, aja ngluput karo panjenengan ulun. Ulun ki mung kami tuaning kayangan. Ulun ki mung kami tuaning kayangan sing ngerti sejatine ya Iwang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita iki titah guku iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora aku ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabet Iya wae edan. Waduh. Walah iki kedadean apa ya kayangan kok dosase bang. Wis menyang. Wis menyang engko bajine tak ganti. Menyang gawe wis. Iya tak nangkat. Tak itungi telung kedeping netra Bathara Guru tekan ngene. Tak goleki rada copot sepatune nak tutuki sinamu kowe. Waduh, sepatu dewa karo ngono dhewe sirahe dewa ki piye kuwi. Wis gawe wis menyang. Iya tak utake. Tak
pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajap ing tawang susuh angin ngending kone. Oh Bagong nun destun temen ing atase amung derajating kita kok ngusah asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi nang amun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Mergo kita ngurak arik kayangan, kita wis keluputan jejering ditakwani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulan? Pikulun. Ha pikulun. Kula mempengin ngerti bapak kula niku sapa? Kula gugat teng kayangan niku pengin ngerti bapak kula sapa, siapa? Ulun wis crita, kita kuwi dadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula nrada niku wis ngendikake kala wau sadring sampean rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampean ra tekan iki pura nrada tak jabuk nyawar. Eh kocek kocek aja. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Ah, berarti sakniki wiwit detik niki. Niki kok niki. Wiwit detik ini pukulan Bathara Guru lereh sing dadi dewa. Percuma sampean tak takoni bapakku ora ngerti, alah dene ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah mosi ing kita. Mana kenyataannya? Sampean tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat iki, Jur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas atas ya di ngatas atas Bagong meripat itu pun sampun mendelik atas ngatas itu ngatas atas yang ngono kowe maksa mesti maksa pokoknya aku nih kulo nih durung untuk keterangan bapak kulo sapa tau nono winda nono kulo ajeng teng kayangan tenan kulo orang ngapusi ajeng kulo gawe geger kayangan kulo ajeng teng pundi-pundi pokoknya ayo orang gerina surak ngedidi disini dah jane jan lho kayangan kok teng trenyek ra karo-karoan. Asli ra apus aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tlotok teng mriko tlotok ben kayangan ambune ra enak. Dong bila sang hong hong apa? Ora suruh kok hang hong hang hong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburun saka jagat guntur geni guntur angin. Waduh. Alah napa ora edan niku. Bocah ndugal kuarisan. Ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Pemain bal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Saman mau malah dolanan kembang api bareng apa? Stos, stos. Saman dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawene long bumbung e. Nganggo pelem-pelem e. Emang kembang api aja ciri-ciri ngomong ah mas ndak masalah tuh merapu lo kita kuat nampani cis trisulo cis jalu doro ulun ngakoni keunggulan kita Bagong. Oke silakan. Eh sebenernya kita ya aku mau darah tenan nih ini serapapa ya semen serodong geleleng iso kena guntur geni guntur angin serapapa serapapa masalah. Iki pusaka ing aran Cis Jaludara. Cis Trisula. Ulun tamake badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pun mang tamake men lebur mbangane dadak nyaring. Pun nggih pun mati dening ulun. Pun mang tamake gawe.
dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka ning ketemu ning dodo ora ning ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai berset petak iki. Wah, wis samyem pangling iki. Kapan kon kados mboten Ronaldo kamasono ciloko iki. Kowe gawe nesu ning babgong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh kakang ketiwasan. Edan kecekel meh aku. Alah sabar sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adik guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh anu jera apa tidak? Wis tak ketangkap yang pindho kene ora jera kowe. Ora jera kowe. Ora. Marat kowe ya. Wis ketangkap dua kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kok sik takut sik ada gawe dredeg aku. Aku ki ra melu-melu. Sing nibake guntur geni gunturaken mau adik guru. Sing nibake cis jaludara mau ya adik guru. Aku ngerti tak, kita ngerti tak ulun ning teko nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep ki. Iki terus aku kudu piye pukulan rada. Aku harus bagaimana? Nah, kita harus takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omongan ku di blender dono, blender dene. Ora dicekel liya. Lah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekel ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gumantung karo sing dijak omong. Belum nyekel liya apa ora? Aduh, aduh piye? Hah? Ulun mboyang ngerti. Mbobat ngono. Omong karo watu orang mbobat ora. Wah, ya wis ben ya ya. Terus piye kula krubu iki kudu piye? Ulun ya mboyang ngerti, ulun ki ora ngerti tenan bakal mboyo ta bedhah dodo ulun ulun mboyang ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh iki. Pukulan Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kok arep nututi piye? Lah kok sik. Kita iki ya iso mabur to. Kaya mau kita iki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkekan nggo pancatan. Trembelane tenan. Dumen rada ki rada wungkok terus bangkekane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya ngene. Kakang Sumar kaya ora ngilekke. Wah. Aku wis monggo ditimpun sekecak ning nyun pamun lho diingatos atos di. Kedah prayetno ing pangandikan. Menawi mboten prayetno mangke Bagong malah saya ngombro-ombro pakarti. Astunomo sidam sekaring bawon olang uranyono babar pisan kadiwatan ulun asor mergosoko pukal gawene Bagong ing atas siming pono kawan koyong unu lagok malangit dapi-dapi temen kekuatan ulun meh wae kewirangan Bagong boyoto endake pepinginan kita ojo koyo mengkono ulun ora bakal bisa nyembatani ulun wis ngomong apa sak nyatane wis paring pangandikan sak nyatane bab asal-usul kita. Ning kita ora percaya, ulun kudu kepiye meneh? Kula ning nyuwun keterangan. Bapak kula sapa niku mawon tok ora macem-macem edan Bagong.
Yeah.
ramyang ningkang sasangka kumenyar Buri manggen tanpa siring Mas mas muruk ping langit Hawi kena mastu pura musidem Hawi kena mastu silat meriwang jagat karono siran tondo kau susaning bisono sono siram wong lang melopis temas tandur lambang budo jinan tur tutur katilo tulo tulak merap ting balat dio minur si tongo pomo peramnis koro karono gilkin yang zaman buruo Binar di tameng lalu tomang ke tekap pasar aling gubito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo banggung panggung panggunggung sang purweng koto sebebiar dumadining wayang purwo purwakan ikondoli narik runtuting boso dumeng kunung musuroso yani naraso ya karaos mulat dari rohang rosawani Ruheng diri, rasa rumangsa rumangsani, lir jalma ngilu kaca. Jarwe Bojone Akub caing carita becik wis gumelar jroning pakeliran. Ya iku sejatine amriksani pagelaran linggih purwa. Surya Candra Ndara Myang Kartika, pinurba kodrating kawasa. Sahira Trihangi Dri Bawana, purwa tekeng Duksina gilir gemanti. Teman dadi petanganing dina sasi. Warsi windu kang sarto abad tetukulang tangkar temangkar kalau si rambun gaya jawa pating kerembya dadyo padangin kutu-kutu walang atogo obron wonom yang belon tuyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawangan menari sanggbang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat witan tuh mungup-mungup mungguing hangrani wukerabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu, sumunusan diwang arko. Katun sumeblak ke padang, abang esmu jenar, kapar bawah nari sang diwang basonto. Tanam tuwu katun ijo, royo-royo hamangku gunung, ingeng biru moyo-moyo, pucu ing gunung kinemulan gendaru kasir yang prabancono, lenggat, lenggut, nganti kaya gunung, makuto mego. Tanpa tawis dangu solain kaulo dasi Dendrar songo puyo bugo Ngarap tegal sawai Anglur seluruh tanam pedote Sinambi sesendonan Sesindenan Mikul garu lukune Hanggiring rojo kayane Samanehono pirembagan Somoro wangi Sangi mariko soyo dangu soyo inggil Katon senari jangan bos katon melok Dengan kebelan papat lor Kidul etan kulon Sinare jagat kang sarbu biyodo, rebut tejo, rebut kekuung, parandri datan ono ing madani, kekuungin padu kuaning peringapus. Kang
kawis tinggal remu-remu sanggi bangarko sumunar semune hanging semi sang seming swasono hanenggeng kemapan wonten lenggeng gunung himawat ingin dat ngalilo kaliling salju sasono kang sarwa miring mewaroto awarni biru beburian cahya wilis wenes pindo winangun kang sarwa pantes garis cemeng hangger gancang sinusul bebanjengan kayunggung ingin manglunging jurang jinangkepan linggak linggok ilining toyo kumricek datan kuciwo pekasanan joking tebing datyo gerojogan dasar pasiten subur pimbo